kalau lupa syuting itu Mas, yang di itu sebelah jembatan tuh haup Mas tadi. Haup lumayan 2 jari gemuk Mas. Kelasnya pinggiran sini 2 jari gemuk apalagi deket jalan lah. Wes jos. Ini rame Mas. Ini sekitar hampir jam 2 Mas. Kita dari rumah setengah 2. Loh, ini ono sing nggo kursi ini bolo dewi nah iki Mas. Apal aku kursi ini nah, kita nusul teman Mas. Ya, siapa tahu saya diumani saya kebagian Mas. Berapa ter? 3. Duh, ini 3. Wah, dipangan yuyu kasihan. Wah. Yuyune geragas sih Mas. Duh, Mas, suasananya rame. Tak rono sik ter. Ayo medun we, ajar bareng e. Iki master. Wah iya. Oh, teko sigit nek Long sigit we anglo. Entuk siji tok kok ngawur. Pak. Kandang bek to? Kemana? Ya. Kayak Mbah Gudil kan? Wah, jianak nyeblak ngono kuwi ora eling kanca to. Mbahne iki wah jan Suloyo. Wis. Piye Mbah apik Mbah? Lah kursine ora digawa ngopo kae? Kudu Mas. Ayo Mas. Ayo. Brot-brotke Mbah. Tak syuting Mbah. Oh, wis bodho men. Wis tuwek wis Mbah ngono ora kena ya. Iki seneng aku nak guyon karo Mbah Gudil ki asik orangnya Mas. Oh, kuwi. Iki sesepuhe kene Mas, kuwi Mbah Gudil jenenge. Kulino nyobok wae wis kena. Ngentek-enteki panggonan pinggiran. Ora mesake aku. Wah iki master tenan mbahne iki. Mbah umpane kaya apa kuwi. Piye Mas apik Mas? Apik? Agal-agal ya Mas. Wah gelo Mas, lumayan Mas. Wah ajian. Apik ya. Banyune surut malah iku ya Mas ya. Mending ya. Apa ya padha wae rezeki-rezekinan ya. Oke ambles to kambangane. Wah, tak rono sik Mas ya. Amit bos. Wah, lho bronjonge wis do medun Mas. Wah, gal. Apik-apik. Piye, Pak? Dengaren men sampean. Wah, piye lek apik ra? Heeh. Wah. Hijau. Wah, mantap lah. Mantap jiwa Mas. Wah, iki lho malah kono ra sida kono apa? Nggo loro. Lho. Jan, aku Mas. Walah. Lu sakmene Mas. Ra apa-apa. Jadinya kita ke sini Mas. Lah.
pilih spot di depan kangkung ini, wah sahdu mas. Siapa ngerti emang bener-bener haup, nggak tahu mas. Lanjut. Ini langsung mencelat. Ini resiko kita. Nggih Pak, wah glu. Pakai tega ini Mas. Marino nak ini langsung pelencing lho iki Mas ya. Tapi ini kita rilis Mas. Wah, tapi aja ganggu lho Pak ya. Sok mangan meneh nak wis gede. Ya. Lah. Wih, brote. Iwake sakmene brote ra karu-karuan to Le. Piye to Le? Wah, piye to ki? Wah, wis apik iwake iki brote sehat-sehat, sehat pangkal kaya. Lho Mas, berot meneh Mas. Iwake sepiro? Le nabrak. Iwake ku main nabrak Le. Nabrak to Le lho Mas. Samene. Wah, wis dirilis wae iki mburi ndak ganggu. Lho Mas. Iwake sepiro? Le sakmene meneh Mas. Wah, iki mau ganggu iki. Wis rapo tak rilis ngarep neh. Wah. Rapopo Mas. Biyen mangan meneh doyan lumute. Sip. Suasananya Mas. Delok-delok ngkari kelet Mas. Siapa tahu ada lubang bagus di sini. Susah juga Mas, ini rapat soalnya Mas. Ini hanya pemancing-pemancing yang lihai sini Mas. Kalau saya ya susah, kambangan intelip lagi. Wah, wis. Loh Mas, kena Mas, loh. Iwake Mas. Lulu setengah badan dulu. Lil wis suwe ora setengah badan Mas tekniknya. Nah, teknik yang sering kita pakai untuk menaikkan ikan segini Mas. Ya segini 3 jari 4 jari biasanya setengah badan dulu. Iwak anteng Mas. Jadi carane ngono kuwi Mas. Lanjut.
Lho Mas, kena meneh Mas. Ini 2 jari lagi Mas, setengah badan dulu ben anteng Mas. Lah ya toh. Lah. Wah, tenang munggah ke iwak dengan teknik dan tegak yang mumpuni Mas. Oh, iwak semene ora ana mentelunge Mas tegakku Mas. Murah Mas. Untuk yang pengen ya silahkan cek link di bawah ini dan langsung check out Mas. Kena lagi Mas lu. Lu berot itu Mas. Tak berot-berot gini kok Mas. Wah, entuk Mas diberot-berot kayak gini ora berot dhewe ya diberot-berot ngono. Carane ya teko ngono kuwi Mas. Lah, ngusik. Lah. Lah, jan ngusik Mas. Ngusik Pak, tak unggahke. Tenang wae Pak. Lanjut. Lho Mas. Lah, iwake atraksi. Lah, lho Mas. Alah. Iwak rong nyarinan, rong kepel, Mas. Lanjut Mas. Ora tau toh ke Mas. Dhisik ya. Mbah. Strike ra, Mbah? Wah, apik to sampean ki rentuk nang pinggiran, Mbah. Nggih, Pak nggih. Oh, saru nang pinggiran. Amit lho, Pak. Ya. Sesone ra pareng nang pinggir. Apa, Mas? Lumayan, Pak. Oh. Agal-agal ya? Nyari. Wah, ya apik lho. Wah, lho. Lho, ini sama tuh. Cabut sih, Pak. Wah ya lembutan ra kena-kena. Nek ra tak critake engko ora nganu, ora duwe cerita aku. Lho. Apik no, Mas. Wah, lho. Parine men agal-agal lumayan lah. Parine sing agal. Lah piye sampean? Tembe wae aku tembe tekan iki malah ya Lho kok ndengare nyore-nyore. Yes. Nyore malah agal-agal sing. Tak sabut ganti oli aku wis suwi lali ndak. Aku malah medun mesin meneh lak repot iki aku. Sadurunge poso ke wis nganu tak cabut sih ya. Lho, ini mastere wis nambah rung ter. Nambah. Heeh. Oh, ayo wis. Nambah ke. Wis dhisik ya. Untuk hari ini kita ajukan sekian, Mas. Ada perlu, Mas. Simpulannya haup pokoknya. Pengkol ndak diragukan lagi, Mas. Untuk yang
menginginkan tag seperti yang saya pakai ini, bisa sekali lagi klik link di bawah ini, langsung check out. Itu yang jelas murah meriah, terjangkau, speknya medium hard mas, enak untuk ikan-ikan medium. Nah apalagi di pari kelep lah enteng mas. Oke. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa support dengan cara like ataupun subscribe. Untuk yang sudah selalu support, terima kasih. Mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas baik-baik balasan oleh Tuhan. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Kurang lebihnya mohon maaf. Bye bye.